Matur nuwun. Cak Mio luar biasa lho. Luar biasa. Suwantene sae. Nggih. Mbak Rani kok mulai kecil pun berkecimpung di dunia persindenan. Wah, nggih. Nggih, Mas Mio menika wonten ingkang interest liwat live streaming. Menika Pak Cahyo Properti saking Jatikuwung Karanganyar. Nggih. Nah, menika nyuwun Mas, kula nyuwun lagune Manis ingkang nyekar sing paling kenes. Oh. Nggih. Nggih giliran kok saged diaturke. Oke, baik. Kala wau ugi wonten ingkang ngersake ndi mau kok. Oh. Sik dibuka sik. Lah sampean Caping Gunung Jenggleng, Mbak Marfuah. Oh, nggih, nggih. Ing Jegek Multimedia. Wah, nggih Mas Jupe niki ya. Nggih. Jas. Gilir Gumanti. Berarti niki ingkang jumeneng Mbak Marfuah. Marfuah, namanya Marfuah Naimudin. Sepote anu Mas, napa niku berjanjian setile. Tok tak ketok tuntok tak tuntuk. Hadroh. Sepote hadroh. Tadi menyesuaikan piantone nggih, Mak. Menyesuaikan. Anake Mudin jenenge Yumarfuah. Iya. Al-qalbu mutayyam bi ta'an nabi ya nabi wa sallallahu wa sallam ala ta'an nabi ya nabi nabiyina musharraf nabiyina musharraf ya rabbi ya rabbi malah kaya gajah-gajahan. Jak hadroan malah dadine gajah. Yo ora apa-apa eneng gajah iso dijak ibadah. Nggih. Ya marhaban. Alhamdulillah. Min aina anta? Ana min Jabal Salikiyah. Si Melikiti. Ya ana Majnun. Iya si Melikiti. Ana Majnun. Majnun. Anta. Pun dangu macange. Angin. Nggih, wilujeng dalu Mak Canggih. Nggih, wilujeng dalu Mbak Muah. Wah, jan. Wonten ingkang ngersake caping gunung. Caping gunung. Sing nembang panjenengan. Nggih. Dijenglengke. Sing bawa panjenengan sing jengleng Mas Mio. Mbok aku sing bawa kene ben jenggleng. Oh ya, ora pareng. Ya ora penak sekali. Sing jenggleng wanita terus suaraku pales. Ora elok. Apa goren? Wong ilang kok. Gurin aja sampe aja sembrono lho. Goren iki samping gunung apal, Tresna Waranggana apal. Sing terbaru lho Negara Angin lho goren apal. Jos tenan. Kecap asin apal. Heeh, ya Mas. Ya. Ya Mas, Mas Rendra didindingi Mas. Mak Canggih, kula purun jenggleng ning enten syarate. Napa? Apa Mas? Yoga kabeh nabuh ning tabuhane manut sing joget. Nek kleru totoane rokok Saudi. Wah. Wani? Iki. Wani mesti ya gak Oke, baik. Ya. Nek bener yo wis lanjut ngono ae to ya. Lah kok ngono? Lah iya wis engko nek bener oleh aku siji-siji. Dagelan kok sik sore wis korupsi lho, Jan. Ya wis, rokok padha Saudi le. Berarti catat iki. Ya. Wae nek sing kleru siji batal. Ya, monggo.
rene. Rene. Sapa Mas ki mau Mas? Ki karo kae demung. Jantenan. Sida cair iki. Cair to. Demung. Wis. Krungu Oh iya ngakep yo engko loro kon ngakep kabeh iki. Dek, anu Mama kamu yang melumpuhkan. Saya yang melumpuhkan. Nanti kalau sudah genep 1 bungkus kita jual. Oke. Ya. Pak Dalang. Nggih. Dadi seji nggih. Wah. Wasit nu. Oke. Yen memajang. Ayo. Yen memajang. Mong karo jano iya kayak mating sida kena ta Mat ting pindo lho we kok kowe iku nek umpama ning sekolahan ketoke sing bijine 0 ya kowe ae gitu iki kan digenepi sak contoh oh iya ta ya macange wasit Eke. Kembang bae waduh karek nutuk nih lah piye oke aja kaya ngono to sampean iki kok ngece. Ngece tak nganggo wowo iki nyapa? Lah kowe modelmu. Aku kaya apa? Kok iringan sama. Sida ora? Iya sida. Bu. Gah aku. Aku minggu lho, katut lho. Bu. Apik. Amin. Apik iki ya. Ujungke bakulan kembangnya to malam jembrang. Lah ora iki sampean iki yang rusuh ya iku. Oh ya ora usah aku meneng aku. Meneng. Wahi. Waton. Iso guyu iki lho. Aku ki nyawang sampean ki kudu guyu. Lah arep kon go rai ndi duwene rai yo iki. Ya wis. Mbok yo selehne ganti rai sijine. Sijine rong garing, Mas. Ayo kembang neh ngono. Udah. Iki sinden pemaisan. Gono. Iya. Oh iki mung Sing ngene. endi, Mas? Tak tungglung. Ora urusan. Ora kena dinyang. Sopir ngarep malah didilat. Maaf Bapak. Ana najis mughladah. Lah kuwi nyapa kok didewekne nang kono? Didewekne ae lah iki engko. Oh didoni ku mau. Liyane ketut kena najis. Oh ngono. Kowe bulis modelmu. Tibake. Bayari ya didilat. Enggak. Apa Mas iki? Lah kowe tekon aku. Tekon sapa? Ayo kembang neh. Ya. Cakila.
fatal. Meh kabeh lho. Lah jale sing ndi jale? Lali to iki. Ora aku muter mak tling tik muni terutama demung banter dhewe. Malah mbok genepi loro. Kok malah ditabuine. Aja mbok lewatne iki didilatne iki lho. Ya. Mbak, kae sengaja lho. Njok keprukne. Oleh pira, Mas? Oh, sing tenang iki kok pokoke jatahe sak slop. Oh, sak slop ya. Oke. Jan. Endi iki? Mbuh. Lumpukne kene. Nah. Iki sing didilat ki tak warne iki. Wis. Yo. Nyapa Mas? Nerokne apa? Lah yo nang terokno. Oh. Ayo. Ndang. Ya terusno. Jan. Aja kaya ngono Mas. Sampean pancen bagus. Bagus dhewe. Ya. Mikno. Mas jaluk kono niku lho Pak. Ayo jaluk kono. Pikirane Bagus dewi, bagus nek Mas dewi. dhewe nyawur kancane ya entek. Jan, brengos dek iki rada gedhi lho, mosok akhir bulan kok kari semono. Ganti Mas parane. Dikapakne niku. Tak dilat kok. Oh, tak dilat. Keterak mekar kok amblas brengose. Panas. Dan panas sudah hutan panas aling-aling caping gunung. Amin. Amin. Ayo ora. Ya Allah. Ayo Mas, aku tak nonton kok kene. Ganong iki. Balas dendam kowe perkara rokok udilan. Ngobrol tenan ora. Kurang ajar gitu.
saltone iki ndi? Nyun sewu jenengan kinten jungkir walik gelang Ya tak genuk kira iki ya nek normale iki iya nek sikil dhisik lah nek untu. Lah sana iki tenang iku mae nek untuk cadangan. Iki wayange ra nek BPJS e. Cadangan sing ndi? Untu ondo. Malah untu sapi. Ayo. Ya, terus ke. Nadia. Gelang genuk eram ora leh bokong eman-eman. Piye? Iki urung sampe iki. Iya ta ya. Aku engko ya dipangku. Wis sak jalukmu nduk nek ngene iki Aku nduk. engko digendong. Ah sak jalukmu. Lah mbok salto. Ya. Lagi iki lah ngerti marfuan joget iki. Joget paus sih yang ngeten iki lho. Lah matur nuwun. Marem. Arem kula jenengan boten mireng swantene kok Mas. Lah pripun? Apa? Suarane kaya wong kempit damen garing. Lah Ngono kuwi to. Kresek. Kowe kok mengkepit daduk to. Apa ora ngerti ki Mang lagi terus-terus. Wis bocah edan. Ayo. Anakan wadon sarompa. Ayo. Serpok lanang inumane banyu bening. Rapi kuwi to. Sing ngempul turu. Ini main nabuh randang ditabuh. Nah, khusus ketoke dendam karo awakmu. sing ngempul awake lemu tak wae rokok Mas. Ayo disaksikan loh masamu gitu. Sik tok kowe iki yo ndukung ae. Iki disumet dhewe. Kamong konggonmu ke wis mbok dilatih. Hingga sindi. Nutrisi yo kaya ngene. Iya. Anu wis nondumen dhewe aja. Matur nuwun. Sitane.